Berarti mlumah pait. Ya rung karuan. Lho piye ta? Nek mlumah ki tutupe pait. Nek mung urip legi wong aku tau njajal. Kene kuwi wedange aku selak ngelakno tak seruput ngono yo. Wait, aku yo. Dadi ketoke kaya mungah-mungah enake seruput ngantil nang gulu mak jeduk ngono. Saking paite. Napa nek sing ngantil? Anu teh. Oh iya. Teh kok ngantil to? Ya istilahe ngono kuwi to, ora gawe bingung aku to. Lah iki nek ngantil iki rak ya tangan. Aja nek tanganmu ngantil modar tenan. Tangan wong wedok gedene semono e. Iya. Ya ora nek gedhe iki sedengan ya sakmene. Hah? Sedengan. Ngopo? Ya ora. Ya ora sing sedengan ya semene. Jenengan iki ndelok tangan apa ndelok apa? Delok tangan kok iki ora pikiranmu sing kotor ora. Ora kok delok tangan nek tangan kudune nang isor kok nang Anu pas ngene. Pas ngene kowe mau pas ngangkat ngene. Iya, tadi ya secara tidak langsung mataku terarah ke situ. Dewan, matamu? Mataku, matamu kuwi kok mata-mata. Nyanyi. Jenenge Mbak Agnes Yanandasari Luring Tias nek digawe lagu anger banget. Monggo Mbak Agnes, monggo majeng wonten ngajeng Mbak Agnes. Nandasari Nuring Tias. Waton bae kowe. Ya, jumeneng wis ngadeg ngarepno. Ya, bawa-bawa. Sesideman pamundhutahan. Ya. Diaturake. Bocah isih cilik. Wis ngendhok siji. Oh. Ayo. Ana silete ora nek iki. Masuk mengke dadine pripun, Pak? Ayo nek ana silete ayo separo-separo tenan. Nek dadi joro sando. Ayo. Iya. Ora ana. Sakniki, Pak? Heeh, saiki ya. Nana wiwitane anderek sang pekok pekek. Wiwitane anderek sang pekek. Ya. Priya bagus. Priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe. kadang ana lho nek penyanyi sing saking mempenge priya bagus sowan menyang kota gedhe saking mempenge kok iya biar diwadahi iki sepira mangga Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana ning wasis
tambahan iki saka Olin ya Jakarta matur sembah nuwun ya saka Taiwan ya hadir no wah Taiwan iya apa kowe ngerti basane lho tak wacake nek ora percaya pamundutan lagu iki ya nyuwun sesideman ya wong cita kafasa siasa Tompong wong cita tompong sesideman Iku tulisannya kados napa, Pak? Ngene iki aku radang kowe. Sekolahmu ki tekan apa? SD. SD kowe kok ngleleng. Pasti muni 6 tahun kowe ya. Ya. Ampun, Pak. Wis. Pirang-pirang pamundutan. Angru. Ora dadi bebeda to. Kowe iki meneng sithik ora. Lagi nembang kok digeguyu. Angungrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis ya terus tresno sesideman luwe becik patenana ya luwe becik patenana ndang pisan Nena liwat kincanging alismu kuwasa henglendang asare natiku nadyan musing ser ya suatu aku isih mampu ngakeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwung henriko jiwa rakyatku kok murung ngehormatan mantuk rukun ngarepi ya wah penak ya nena kutha gedhe kowe tak tukoke untu sak gusin ngawur ya urip ana kutha
Matur sembah nuwun. Sesideman disuwuki preman pensiun. Iya. Preman ya apik ki mau ya mak. Wah wis iso ngedem suasana no. Iya. Dasare ya pancen Mbak Agnes kuwi duwe penggemar dhewe jenenge Agnes Lover. Oh. Orisa ya duwe penggemar dhewe. Orisa Kertip. Wah iya. Lovers. Oh iya. Ika ya duwe penggemar dhewe. Ika Holik. Oh iya. Kuwi anggere ning Wonosari krungu tembung Ika Holik. Holik Day. Ayo. Penggemar Ika. Iya. Tatin ya duwe penggemar dhewe, Geblek Fans Club. Geblek Fans. Iya. Ya apik ya, Ma. Ya. Genti, ya saiki sapa? Mbak Ika Suesti ana panyunan Gubuk Asmara no. Ya. Para penonton ki jane wis do nakoke Gubuk Asmara ki nek ora sing nembang Mbak Ika wis ora kaya menjiwai. Oh iya. Ya, monggo. Monggo Mbak Ika. Monggo majeng mriki penonton nyuwun Gubuk Asmara Mbak Ika monggo nyekar gubuk Asmara piye kaya bae iki lho nggih matur nuwun wah jan ayo pawakan piyai putri iki sing ideal iki ngene iki la iya dhuwur lencir awake singset iya kowe iki wong wedok kaya roti tawar lho karo tawar tanpa ngano get-getan sak imit-imit saka ndas tekan sikil kok lurus kabeh iya ya malah sing apik ngene iki subur apa wong kelemon kaya kowe iki nek jak turu ndredek kabeh anggere wetenge gedhe ngono kuwi dijak miring ngono wis mak tlosor iya ngono ya mak ya. Kok ngertos? Le? Kok ngertos? Kowe iki ora lemu kok ngertos. Mboten jenengan niku lho. Bojoku ki mbiyen bar nglairke sing kari dhewe iki sesar. Oh. Wis tak amongi sesar aja sesar no. Ora kuat tenan malah tak sesar. Iya, potenge gedhe kae. Nek turu karo aku iso ndredek emok lho. Tahu ketindian, aduh Mas, aduh Mas. Apa wetengku? Oh tak kira kemul. Sembrono. Ya sing tanggo contoh bojoku dhewe kok. Iya. Nggih. Ayo Mbak Ika Holik. Iya. Nyingkar nyingkur. Iya. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur kelingan aku nek jodak-jodakan ro bapakmu no. Oh iya, le turu ya wis ora adep-adepan, ungkur-ungkuran. Oh. Keletan guling loro kae ungkur-ungkuran. Bapakmu mujur ndono, aku mujur rene. Oh. Engko terus ngerti-ngerti bapakmu ngentut. Matut ngono. Terus sikile bapakmu tak pancal. Terus aku gending ngentut dut. Terus sikilku dipancal. Terus kowe pancal-pancalan. Iya. Ayo. Lingsan yen mutan sesawangan lelampahan kang tresna tulus nadyan neng gubuk asmara
yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ya ora apal aku nek lagu-lagu anyar iki ora apal ya wis waton ngrungokke wae ya yen liwat aku kelingan biyen tak goleren neng Kang monggo
Ya, kembali ke tempat. Ya. Mbak Ika holik wis kepareng ngaturake. Ya, iki pokoke diurutke mbaka siji engko ndak ana sing kliwatan ya, Nok. Sing keri dhewe mengko pamundhute Pak Hanung. Ya. Ya kuwi bajing loncat. Ya, saiki sadurunge sapa? Ayo. Ganti jumeneng. Geblek Fans Club. Iya. Tatin Lestari Handayani. Wah, ya iki no. Iya. Spote, Pak. Spotin. Monggo Mbak Tatin. Kula aturi majeng nyanyi mawon. Mbak Tatin kok kaya ngoten. Awake kok saya tembem. Matur nuwun nggih, Pak. Wah piye aku nek karo kowe kurang piye? Lah nggih wong liyane dikek spot kok aku ora. Oh tak spot iki mau lho. Monggo Mbak Tatin, monggo majeng nembang malih. Mbak Tatin. Kaya ngoten kok awake saya tembem. Yo ora tembem. Ora kok ngono kok ora tembem ki arep piye? Ya ming rada lemu sithik. Rada lemu sithik wong lengenmu wis sak pupuku ngono. Iya ya ora. Ayo nyekar sing apik. Ya. Nggih. Mangane Tatin sore mau jan. Wah. Begitu weruh sambel bawang. Wah, urung dadi ciduk ya, guys. Pak, sambel niku, Pak. Wah. Langsung tak sodorke mlebu nyoh panganan kabeh aku ya. Iya. Wong wedok nek karo sambel kok senenge ra jamak-jamak pedes seger. Piyai kene iki senengane sambel bawang. Wah, wis jos. Nah aku ora nek nang Gunung Kidul iki pokoke paling seneng ya jangan apa lombok. Oh, jangan lombok lawe tempe nganggo kerupuk. Oh iya. Wis luar biasa. Wedange teh panas. Teh kene kok iso enak-enak banget ya, Mak. Iya, waton anu lho, matke tutupe lho. Ah iya. Lah napa? Kene iki ana tandane dhewe nek tutupe dilumahke. Nggih. Kuwi berarti pahit. Ah iya. Oh, nek mengkurep legi. Berarti mlumah pahit. Ya rung karuan. Lho, piye ta? Nek mlumah ki tutupe pahit, nek mungkurep legi wong aku tau njajal. Kene kuwi wedange aku selak ngelakno tak seruput ngono yo. Wait, aku yo. Dadi ketoke kaya mungah-mungah enake seruput ngantil nang gulumak jeduk ngono. Saking pahite. Napa nek sing ngantil? Anu teh. Oh iya. Teh kok ngantil to? Ya istilahe ngono kuwi to, ora gawe bingung aku to. Lah iki nek ngantil iki rak ya tangan. Aja nek tanganmu ngantil modar tenan. Tangan wong wedok gedene semono e. Iya. Ya ora nek gedhe iki sedengan ya sakmene. Hah? Sedengan. Ngopo? Ya ora. Ya ora sing sedengan ya semene. Jenengan iki ndelok tangan apa ndelok apa? Delok tangan kok iki ora pikiranmu sing kotor ora. Ora kok delok tangan nek tangan kudune nang isor kok nang Ane pas ngene. Pas ngene kowe mau pas ngangkat ngene. Iya, tadi yo secara tidak langsung mataku terarah ke situ. Dewan, matamu? Matamu kuwi kok mata-mata. Mataku ngopo? Ayo mataku sing ndelokke tanganmu kuwi. Yo gek Mbak. Lali janjine. Yo. Siap. Ya ge wis. Nggih bawa mboten? Nganggo kaya sing apik. Ya. Pelok. Wah niki penontonnya jan elok tenan nggih. Gunung Kidul Bantul iki Bantul pojok no. Iya, perbatasan karo Wonosari. Iya. Aja tok gawe aja tok sepelekke penonton mesti meluap ora karo-karuan. Nggih, do lenggah sedanten. Ayo. Ampun do gelut nggih. Aja iki Mbak. Jane carane ngene. Iya, kaya ning daerah Sleman kae penonton ki ditanggapke ndandut ora apa-apa. Iya, ning kudu diawasi. Sapa sing miwiti gelut ngeragati sak kabeh-kabeh. Ngono kuwi ya, Mak. Iya, kudu ngono kuwi. Ngono ya. Dadi kudu dititeni. Wo kae sing marahi gelut, kae sing mabuk, kae sing marahi gelut, doyak cekel kon ngragati sak kabeh. Mula Sleman ki arang-arang saiki warawani nek upama nganu ya ngati-ati tenan. Iya. Kudu dingonokke niku Pak Dukuh. Iya. Nek bocah eling gawe mimiti provokator terus mlayu. Wah, kae semene kok mesti do ngerti wis to. Kae piyai semene kok. Mesti kae mau sing marahi kae. Iya, kae. Tatin sing marahi cekel-cekel.
Ayo sing marahi gelut kowe. Aku gelute ora ngono kuwi kok. Piye? Piye mbok aku tok contoni. Sesuk ora nang kene. Oh iya. Ya. Ya, gawe wis dibawani. Heeh. Dina Minggu kang tak Lali janjine. Lah nggih. Lah kuwi kok dina kuwi kok wingi dolan endi, Mas? Anggo Gembira Loka. Dina Minggu tones lho. Kok malah Gembira Loka? Lali janjine. Lah niki kak dina Minggu nek lali janjine nang Tawangmangu dinane Minggu ngono lho. Takepane ngono kuwi. Nggih. Oh iya wis. Ora tau dolan. Malah dunekke ora tau dolan. Dolane meh ngidul terus. Mula diarani Hari Ibu Nasional. Iya. Deke kaya apal ya, Mak. Sapa? Wah, ya. Terus ke. Sida omong ora. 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 Asal sisteme wae kalah seru ya kene. Dina Minggu kang tak anti Terus Tina muni ngaya suarane rada serak-serak. Ya pirang-pirang dina mbladek kok no. adem Pak, adem. Adem. Adem krungu ora? Wah, krungu ya nyok. Krungu kok meneng wae. Krungu meneng wae, karena ora tak sauri kok ngerti nek adem kowe mau muni adem kok. Tak kira nek ora krungu. Oh, wong sing budhek iki kowe kok ngono iki aku. Ya ora. Ora percaya. Katin, Kula Pak. limene jam pira mau? Wau jam 7. Jujuk ngendi? Mriki niku. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Oh iya? Ah, bosok ta kupinge. Gak isa. Lah ya wong tak wis cetha omongane kok, ngono. Kajian le omong ra jelas lho. Jelas wae. Kowe rene jam pira? Jam 7. Karo sapa? Karo kanca-kanca. Jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Ngarepan Wis jam iki lho. Ah, ta. baleni Pak. Ayo baleni ya tetep ora dong. Ora tak jajal rada maju. Mula presakno kupingmu iki presakno. Tak rada maju. Ayu-ayu ning bosok. Iya, kupinge. Jajal tak bukteke sing bosoki sapa? Apa? Katin. Kula. Jam rene jam rene. Mrene jam pira? Jam 7. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Oh, jujuk ngendi? Ngarepan. Oh, kancamu mak mau sapa? Mriki sindan-sindan kok. Wis amune hurung. Ah, ada. Nek ngono ya jenengan ya padha wae. Ora, ya dites wae kena. Iya, tak tes genti. Oke, silakan. Pak Seno. Apa? Oh, mriki jam pinten? 7:30. Pon dahar derek. Wis. Le transit teng pundi? Neng kono seberang jalan. Heeh. Ayo karo kanca-kanca. Lah. Wow, werna-werna ana tempe, ana ndrok. Piye? Ah piye iso nyauri terus kok piye? Lah aku ngomong ora jelas lho. Ning aku tetep krungu. Ha iki kuping berpendidikan e. Ora pendidikan ning lancang. Piye, arep ngomong apa kowe? Lah aku ngomong ora jelas kok iso jawab. Buktine ya nyatane ya kowe sing budhek to. Ya ora. Oh iki ya. Hah? Ah. Oh, ono kok ngunekke budhek. Ayu nek le ayu ning kupinge bosok. Ayo. Yang bosok iki do aku kok. Ayo ora nyatane aku ya iso mangsuli kok. Kowe sing ra iso mangsuli malah kowe. Jangan ora jelas lho. Apa ki ya? Hah? Ah. Wis rasa omong wae mingkem.
Ayo aja. Wong jujur kagol. Aja. Kah? Oh, Oke wis. ora jelas kok. Tekan ngendi mau? Asa karepmu kok ya. Oh iki ya. Saya ora krungu saiki wis tak jak omonge ra nyaut. Mikir iki lho bawane tekan ngendi? Ora aja kan. Ana jan jine ngapa ta mingkem mo cangkem kuwi dalange dimingkem-mingkem kuwi aku ki nang kene ditanggap kon omong e wong senengane ora aku iki mbok yo sing apik sithik iki omonganmu cah ayu-ayu kok omongane kaya ngono lah ganggu wae ayo anane pijer samaya iya terus pinter golek alasan ngandar-andarangan dekor tak ayo guyu seneng nek kowe mbeda karo sidene ben bingung kan mambengi lho ganggu terus lho cik modot ora pakune apa pakune sapa lah mambengi aku iki wis tak dandani mau nang omah ya wis ora modot pakune omah bengi aku dandani paku tak tok kok nesu iya lah aku lagi nembang kok tak tok mergane iki kotake pakune modot ayo saiki diteliti cik modot ra wis ora iki wis ora engko nek modot tak kabari ora usah kuwatir engko nek modot aku tin pakune modot aku kon ngapakke ayo dituthuk ora yo Isu anyar iki ling gawe ning transit mau. Oh. Do mlumpuk-mlumpuk ning samping omah mau. Tak kira nek arep do njaluk undangan. Nah iya. Bodho ngarang anu isu anyar. Wis gak bali. Wis gak mulai kono kowe arep ngopo ya ngedeg terus ning kono kuwi. Ora urung dikon medun kok. Ayo guys, medun. Ya. Aku biasanya ora takon medune medun dhewe kok. Griming. Iya. Pancen ngono ya, Mak. Iya. Ah, saiki mengkari pamundutane Mas Hanung mau. Ya. Ketua DPRD Bantul, ya. Ya kuwi apa jenenge bajing loncat. Ya, si kepareng nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Monggo Mbak Ayu. Laturi mandat. Wis rasa dilagokke wis ben medun dhewe sak karepe. Oh, pripun to, Pak? Lah ning tak ndelok larasan sik. Kowe njaluk disepoti. Nggih. Yo, mlaku karo mlaku. Rarerot. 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 Wis. Oh dikenongi kowe nek ngono ngece kae. Iya. Aja. Ayo. Ya, iki bawa Sunda, cara Sunda. Ya, ngerti bahasane kowe. Aja kuwatir. Aku lahiran Cibaduyut. Oh. Bareng karo Sandal. Ayo. Sandal saka Cibaduyut. Tak artekke nek ora dongno. Ya. Aja ngelek-elek wong Sunda. Ya. Wong Sunda iki wajib ditiru. Sing ditiru apane? Kowe ngerti bakul burjo?
wis puluhan taun manggon ning Yoja, ya nek ketemu padha-padha bakul burjo mesti basa Sunda. Oh iya. Kumaha damango ngono kae. Basa Sunda kuwi ateges dheweke njunjung karo basa daerahe. Ning aku gumun lho karo wong-wonge dhewe iki lho. Iya. Lagi rong dina ning Jakarta gimana? Wah, wis lali ro basa Jawa. Biasane ning omah ngundang Pak we, Babe. Ah. Babe kok enggak punya buntut? Ah, malah. Iya. Mula ditiru wong Sunda wajib ditiru. Tresnane nyang budayane ditiruno. Iya. Iya, Mbak Ayu. Mangga. Gunung Galunggung rasa tak jelaske artine padha Gunung Galunggung padha karo Gunung Merapi. Ya. Kapungkur Neng burine. oh Dadi dhek eling ngadeg neng burine Gunung Galunggung. ya artine apa mak Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. oh to Lah rak do maido to senengane. Aku ki ngerangke tenan e. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. oh Kuwi padha-padha ning Jawa Barat. Loro gununge. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. oh Gede cilik no. Terus ngayono telagane. ya Sak sekitarnya sangkawananya apa yuk? Sokawayana. Sokawayana kuwi tegese sekitarnya. oh tadi Gunung Sumedang, Gunung Galunggung dan sekitarnya. ya Salah. Wis to ora usah cerewet kowe kok. Bener ngawur kok. Wis kowe iki nembang tak artekke kok. ya Sang Sokawananya kuwi sekitarnya. ya Terang kicik di tengah gua. Kose. Aja do gemerah sik to. Tak mikir. iya terang kicik di tengah gua Kaya ora ana nggon. iya Ya wis pokoke do terang kicik ngono wae lah. Anane ning jero gua. ya Tunungna Ngandel ora. Omonge ngeyel kok. apa Dunung nak ki nggone. oh Bareng terang kicik ning tengah gua kan peteng. heeh Lah terus ra ngeni nggone. Dunung nak mana dunung nak. Ya terus. Amanah dunungnya nih. Ya. bola pundung turis sungkur lan sungkan. Nah, saking bingung le goleki dunungnya entuk kempol. Ulah pundung ki nek cara basa Sundane kempol, Mak. oh Terus disyukurke, syukur. Ulah pundung turi sungkur ulah sungkar, syukur kok cenanangan. kuwi tenan Mbuh aku ya meh ngawur kok. Terus nah, akhirnya kecekel. Tek diki laiki. oh Tek di laiki. Teyan ki cetha. Ah. Barang wis ketemu ya cetha. ya Terus terus ngundang kancane, "Rem ta Rem?" Ngono. Rem rene ora njaluk ora Rem. Terus
ragawanyanya iki ming ragane tok. Iya. Dadi tari ming nampa ragane. Ngancik. Mesa diancik ro tarim. Terus Di negara. nah bareng terus Ti. wah bareng tarim ngancik Gunung Galunggung ki mau terus weruh saindenging negara Sunda. Oh, Was indah mawarna-warna. monggo di bajingke loncat. Dados monggo ca. Cengkoke kandel tipis nek Sunda. Ya, monggo. Bajing luncur kastana. Aduh, abdi ngarosan. Ya.
Mbak nuwun, Mbak Ayu. Matur suhun, matur suhun. Wah, matur nuwun ki carane Sunda. Matur suhun didiek. Kumaha etak tuk siun ngantuk ning stasiun. Ya. Padha wae ora. Ya matur suwun nak. Ya. Mengko ndak wektune selak ngoyak. Ukurane wong mangan wae wong mangan ki 2 piring nek dibladhek 3 piring 5 piring ya malah wing peteng ora penak. Guyon sak madya teruske lakon ku teruske guyon meneh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo ngger netepi marang kewajiban. Ayo tak derekke, Mak. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora kaya nata Ndrawati mledhar wonten ing sakjawining negari Ngamarta ngawe sangganing para putra pating bleber pating celot korteta mludak aning daratan. Ndanging Prawadyabala pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Ndrawati miwah Rama Kyai Jodiwati kula Jumadung dawuh wa ingkang putra ing Jangkar Bumi Nunturja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena Gatotkaca Antarjantasena wonten timbalanmu wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan Atmajane ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti ya nggih nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta nanging babak anglayoni jujul lan usuli durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma sawane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe mongko Werkudara Janaka neklos dewa kabeh padha sarujuk
Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk kelawan kekarepaning Semar. Ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena Ana dawuh apa Pakde? aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nang yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba kalawan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Po. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen sak gedhagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teka malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukna. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kaya anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. siap. Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi si Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling si Ndrawati wedi yen to lenggahing si Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangkat dina iki. Yo, Sedika ngestake dawuh. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati,
Mongko sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampean iku Senopati Darawati ning sampean kudune iso metong iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak presa, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garbarusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ram dadi piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonen. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga sinuwun Darawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih sinuwun Darawati suudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampean lara ati merga sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah kok. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati, tak wujudane ora masalah. Sencake iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki kewahane iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono gawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah. Wes, iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan ning kene. Kaya isih ngoyak ya Sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuh. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah, yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Darawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa?
arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja, Mak Sik Setyaki kewangi Siwa Ndorowati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapae? Us. Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko wis sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi njlomprongke aku modar. Kowe iki kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten. Yo, Apa? Pusaka? ora, Daya kasekten apa? Tinatamen dadi romenten? ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya, Terus metu ngendi? metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora, Niki. ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambekan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramrata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis ge wis yo. Ngampet ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis ge wis. Ing kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi, Ora. nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso.
niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini ki nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Up. Wah, gleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Nggih. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, oh ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wah jan. Wah, aduh sapi keng. Tak slondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresni Wira. Setyaki. Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae. Sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo, nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Setyaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoke ayo. Iki nek meng nimblis sirahmu pecah dadi 8 Setyaki wae. Awas! Bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula sumanggaken nggih.
mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambata, culke. Piye, culke? Anak wani ora ngelimpis kok mburi culke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, Ora mung mabur. Delok, ayo. udus. Oh, ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo. Ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gake sawangan. Lho iki yo langsung ambles bumi cus. Edan Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Ndlup. Ayo kowe. ayo metu gane atiku. Metu ya metu. Candak dening aku. Weh, ayo. Sambata. Untir gulumu pedhot. Modan kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngiyas karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Hi mergane batimu. Wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Modar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, alam dekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane ngatiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja. Wis. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Kowe ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko kowe jo. Lus. Jajo-jajo Ya wis men apa? apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Lah iki mau
Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur. Metu ora omong-omong. Sono iki nek metu omong. Aja ming meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora meng tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ae. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane, "Maye jenom ngomong." Apa itu? Dimas Antasena, "Oh, Kang. Kok malah ngewangi Bagong? Dawuhe bapak pancen ngono." Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu kowe. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek pancen arep gendak sira Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak. Ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo adiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Piye wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa e. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nek ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika.
kira bapakmu ki pancen niyate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius, iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki tumbak Kurawelang. Sing mingkup niku payung Tunggul Naga. Sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Iki wong edan. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refleks. Nek ro gareng niku iso bales-balesan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Ya. Mungkin aku walat. Waton kowe nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wes suwe kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegegete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes, gawanen ngono nggih. Nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Pamit nggih. Yo. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring adhawuh. Bareng tak sawangsa kadohan lah kok Bagong malah ndothong pusaka. Nyatanipun sanes niyatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Lah dalah. Ora pati ndhugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka Ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lair batine Kyai Semar. Pareng paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Manangkan Suraya sowan liwang pukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadiwatan. Nah itu lho mengkaten lajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestaken dawuh Koko Prabu Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Nyai.